golek iwak iki babe rebulik lor. Lor, ndase lor, iki lor. Wes no. Lur, iki babe karo Buli jalan-jalan neng pelabuhan iwak Muncar Banyuwangi lur. Babe karo Buli arep tuku iwak. Heeh. Neng pasare Muncar. Muncar neng pasar iwak lur. Oke. Dulurku kabeh sing saka Banyuwangi ya lur ya. Iki lho lur, sik eling ora lur karo pelabuhan Muncar iki lur. Ya ngene iki lho. Eling ora? Kek jukunge akeh lho. Wah, saiki malih kemajuane pokoke tenan lur. Putih tenan saiki lur. Karo ngeling-eling dulurku kabeh. Khususnya saka Banyuwangi lur. Iya. Oh, ya lur ya. Enak nggih tombo kangen lor. Oh, bener Buli. Kabeh kalau delokan lor wasno. Kaya ngono karo ame lor. Bebe, dolanane sing nggih cukung budi ku lho. Iya ya. Delokan kula. Aduh. Yes. Tenan lur. Budi kan ya kono ya akeh lor. Kayak. Yuru ame Ya lor. iki saiki babe arep Buli arep golek iwak. Iki tunggu Buli arep golek iwak apa mau? Yes, engko saenake be. Ya saya Buli ndang piye? Ya saya be, betul. Ah, dulur karo orja to ya. Ayo lor, kalau babe ro bulik golek iwak lor. Ayo. Lor. Ayo. Kok ono lho be selang be. Be. Iku lho, delokan. Lah iya iki lho. Heeh. Ayo lur. Bu, niki kan apa Bu niki? Penyar. Oh, penyar. Nggih. Iki pasar Muncar lor, golek iwak iki babe ro bulik lor. Terus iwake gede niki lor. Kilo piro Bu? 45. 45. Nggih apa niki sampean timbang? Oh, olahraga bonus. Bonusi 1. Oh, di bonusi lor. Mantep. Aku udah loman lor. Aduh. Selain ikan kenyar mbak, ikan Ada. bakaran juga bakaran. Banyak Oke. Ini Kabeh. kepele mbak. Heeh. Ini Banyuwangi lur. Kerapu. Ya. Kalau ini barona. Wih, mantep. Ini barongsai. Ini ada gurita juga mbak. Wih. Iki cumi Bu. Cuminos. Oh, cuminos. Oh, ini guritanya. Oh, Ini bu, banyak bu. banyak. Iwak yang manten anyar bu. Iki lor. Lah ni wake lor macam-macam lor. Golek cumi lor. Cumi ya? Cumine. Cuminya 85 saja, nggak usah 90. 85 kilo. 1 kilo. Oh, 1 kilo. Piro be? Kilo piro Mbak? 85 saja. 85. Sekilo ae. Kilo boleh. Sekilo Mbak. Eh, Cumi. cumi. Dudu cuma-cuma lur. Nah, Iya kan? cumi bukan cuman miskol Mie. ya pak ya. Nah, betul. Bukan cuman miskol. Gowo digedhi Mantap, Lur. Mantap, Lur. Bisa dimasak lor. Oke. Sip sip. Yuk. Sama-sama. Terima kasih. Mantep. Terima kasih. Benjek lor iki malih. Monggo, Kak. Nggih, bareng-bareng. Monggo. Buli saiki arepe masak koyong woku. Oke. Bumbune lombok cilik, bawang merah, bawang putih, kencur, kaos, kemiri, tumbar bubuk, merica bubuk, kunir bubuk lor. Oke. Terus ki engko dulek lor. Digoreng sik gak boleh. Enggak, entah ae nek Entah. goreng. Oke, Heeh. heeh. Jenenge koyong woku ki engko ki dikeki kemangi lor woku ki. Nek koyong ora. Lah sing dikoyong iwake iki lor. Apa Buli? Iwak kenyar. Oh, wak kenyar. Heeh. Iwak kenyar ki ngene, ciri-cirine kan meh mirip tongkol. Oke. Lek kenyar enek iki napa blirik-blirike ngene iki. Oh, lek tongkol mulus alus Oke. ngono. Iwake jerone lek kenyar ki putih. Ngene iki. Saiki tak uleke sik bumbune ya lor ya. Oke, Buli. Heeh, dikek uyah. Titik sik ae wis. Iki lor arepe nguluk engko nggih kotosan. Kotosan apa Buli? Kotose bayam karo kacang, Nduk. Oke. Dikek uyah dikek. Nek mangan seger nek kotosane. Kudu enak sayure. Heeh. Bayam ngono iki sediluk ae. Dilup-lupi tok ne ya. Wis ngono iki. Wis mateng iki lor, kulupe bayam lor.
Ndak lor, kan wiji lor. Lor, karo ngulup kacang lor. Wis mateng lor. Kulupe kacang lor. Oke. Apik warnane Bilik ya. Oh, ijo. Lor, goreng tempe lor. Lor, iki bumbune iris kaya mbokku lor. Kok bene sedep lek diwae bumbu iris iki lor. Bumbune dijegurne lor, goreng. Bareng anu iki mau bumbu irise. Bumbu irise kan wis setengah mateng. Terus bumbune anu iki jegurne. Bumbu haluse lho, Bu. Heeh. Bumbu leke. Iki sampai mateng juga, Bu. Sampai mateng. Mateng kayak banyu. Oke. Bumbune wis mateng lor, kayak Oke. banyu lor. Langsung rada akeh ngono ki, Bilik. Heeh, rada akeh engko sih tambahinan. Kok iwake ben mateng soalnya. Oke, bumbu irisnya apa itu, Bilik? Bumbu irise lombok cilik, bawang merah, bawang putih, laos. Oke. Iya kudu ya sing tambah bumbu iris sing ngono kuwi tok. Oke. Iki dileboni apa iki? Uyah. Uyah, garam, micin, penyedap lur. Oke. Ngene. Nek gulane gak? Enek gulane titik. Heeh. Iki dileboni asem lur. Oke. Dong salam lur. Serai. Serai digeprek sik mau ya. Digeprek sik. Oke. Iki lho wae dilebokne lur, wae sulir iki ngene iki lho lur, blirik-blirik iki lho lur. Wak kenyal. Wak kenyal kok sulir. Lali neh lur. Berarti mau sampai umum baru sampai bumbune. bumbu jegurne terus saiki wae lur. Oke. Wae jegurne ngene iki. Iki lur, ndase lur. Iki lho kan. Wis no. Entrolong motone lur. Oke. Dikek lombok uteh lur, senengane babe lur. Pakai Bilik. Oke, sakno kuwi. Nganune lur. Bimbing lo. Bimbing ulo kok Cina lho lur, ora ijo lur, putih lur. Iki tomat ijone. Oh iki Buli gak kuat ngangkat iki lur. Oke. Babe sing ngangkat iki lur. Iya lur. Lur bayu lur. Iki kemangine pupuk bawang lur. Pyung dintas wis. Oke. Oke. Lur, le masak Buli koyong woku wis mateng. Saiki babe karo Buli arep madang. Monggo. Beh lur, mantep tenan iki lur. Wis iki Buli, aku jimono. Madang ya, Be ya. Madang ayo Buli, ayo. Heeh. Madang daging, Be? bareng. Daging ngrendase iki lho Buli. Ndas. Heeh. Sing di ndas. Gila kuwi. Oh iki. Iya. Lur, mbok ndas lur, babe lur. Peh. Njok daginge. Dagingnya wes tenan. Bayu. Lombok aja lali Bilik. Lombok iki wasena babe lomboke. Peh, Anune peh. tomat mbek nganune, Be. Ya. Duduhe Buli, sokno ndhuwure nganu Buli. Ngene. Wah. Wis. Sip, mantep, mantep, mantep. Iku lho. Wes. Kan kok resik lho ya lur Wes ya. wes gak apa-apa sih, enak ae kuwi engko. Wes. Oh, enak iki karo iki. Kotosan bayam karo Kotosan kacang. bayam karo kacang lur. Apa harus timun barang, Be? Beh, kau Tempene, wedi. Be. Tempone engko. Engko. Heeh. Ya wes, Tempe mari nomor loro lek. Delok Be, delok Be. Iki, Deloken. Iki Ben lho, Dek, babe. dulur. Iki lho lur. Peh. Ndase lur. Jan. Beh, jos. Daginge lur. Kuwantel lho Be. Kau wandel gek daging kenyar ki. Iwak kenyar ki iwak enak lho. Iya, enak dhewe lur. Lek jarine babe tapi. Nah Bilik, sampean Bilik. Panjang ae Buli. Bareng pokoknya. Sip. Wes, tenan. Aman gak jiwon ndase Bilik. Yuko engko. Engko. Tambah ndas. Oke, kayak tambah ndas karo delen dineh wingo. Lah yo kuwi. Bulik seneng di nganu lur disesepin lur ndas. Oh iya.
Wes urung. Wes, Wes. Tempene gak? Tempe ning ko. Oh, iya, Beli, boleh beli, juga beli. tempe. Oke. Eman lek anu tempe ning lur. Oke. Ayo. Wes, monggo lur. Madang Monggo lur. lor, madang lor. Ya lur ya. Bareng babar boleh lor Iya, ya, Lor. madang ya lor. Iya, ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Kemarin nggak tangan piye Be ya? Nggak tangan. Wis sak penake lah. Bebas. Sendok kena, tangan kena, bebas. Kalem, Be. Gak kabar. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lor. Orang aku sih lor. Enak tenan lor. Boleh ambek tangan lor. Ya, Waduh, kena. Gak sabar, Babe. Enak sendok. Iki mus higienis lur. Heeh. Dicuci ping 6. Cuci. Oke. Pitu. Nah, kuwi nah. Halo. Kepala ikan lur. Delok, Be, delok, Be. Kepala ikan iki lho. Wah, iki Mantap. lur, anak wedok kamerawati ini lur. Bingung babe mangan ini lur. Dah iya. Pengen tok kan mau bolak-balik dulat-dulit lur. Lah kuwi kepikiran kauman ora wingo. Tahu mani dok. Oke. Iya. Dagingnya lur. Mantap, Be. Mantep. Iki dagingnya kaya anakku wedok lur. Gembel. Nyari Pak Nitur, gembel dagingnya lur. Ini lur. Ya, dagingnya lur. Tenan lur, Piye, Be? masakane Bu Lik. Beh, jan. Mbok biasa di luar apa luar biasa ngene iki lur. Rasane. Beh. Iya Be, marem Be. Wah, puas. Puas. Terah ngene iki tenan woku enak. Mbok daging ya Bu Lik. Heeh. Ini tangan kiwa. Nah, nopo. Lur. Dagingnya lur, dagingnya. Nang, Be. Ben dulur-dulur pengen, Be. Lur. Mantep. Nang jimuan dong, alon-alon ae. Cocok akeh Bu Lik, babe engko dengangani. Enggak, delok lur. Enggak sih lur. Lur, enggak sih lur. Yo. Ngene lur. Enak dises bener. Wis Bu Lik pantengen tok. Kenceng nang Bu Lik tok. Dulur-dulur ben tok pengin. Piye Be, enake Be? Bah, enake gonggur. Alhamdulillah lur. Babe karo Bu Lik lek madang wis mari. Ya wis wareg. Alhamdulillah. Wah, alhamdulillah tenan lur. Mantep lur, mantep. Babe karo Bu Lik tetep ndongakne dulurku kabeh neng ndi wae diparingi seger waras sehat panjang umur lur. Amin. Gangsar lancar berkah rezekine lur. Amin. Oke lur. Wassalam lur. Matur nuwun lur.